Sok kapan katakan ora wong tok ya Bu ketek revolusi ngono lho wis tapi lambene delengen nyungute persis kowe lho Tru ketek revolusi wis kaya ngono polae lah kan si dudu ya lho lah mati kukur kaya ngono iki lho pas aku ngene kok dikukur Caitan si karo awakmu si kowe dulu Pangetan mas mlebu kamar mas lah nek kowe meri mbok dikukur kono kacane pokoke ora senengane ngapa lo ngerti ketek kukur-kukur lah aku roh lho nak kok cilik